Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing kanca-kanca, kepanggihan malih ing pasinaunan basa Jawa. Bocah-bocah dina iki nerusake materi minggu kepungkur, yaiku babagan teks narasi lan teks deskripsi. Bocah-bocah, supaya gamblang anggonmu sinau, coba setidaknya tuladha iki. Tuladha. Banjur gatekno kolom katerangan ing struktur teks bagian alur. Katerangan bagian watake paraga. Sing terakhir gatekno kolom keterangan bagian latar. Alun-alun wayah sore. Alun-alun ing kuthaku diapit karo bangunan penting. Ing sisih wetan ana pendopo kabupaten kang endah asri. Ing sisih kulon ana masjid jami lan penjara. Yen madhep mangidul katon tarik-tarik toko pecinan. Dene ing sisih lore ana kantor polisi lan gedung sekolah SMP Negeri 1. Jenenge wae alun-alun, dadi ya bunder seser. Sapinggire alun-alun biyen ana pager wesi, saiki diganti kekembangan maneka werna. Sukete ijo subur. Sapa wae ora kena migak suket sebab marakake rusak. Ing satengahe ana banyu mancur kang bisa njoget. Ing wayah bengi lampune warna-warni tur bisa njoget. Tandurane ing taman ditata manut endhek dhuwure. Akeh kursi wesi ukir lan ana uga lungguhan kang saka semen. Wit-witan kang gedhe ngrembuyung aweh pangayoman. Ana ringen cacah papat kang jagani alun-alun iki. Ana uga pagupon omahe dara kang padha mencok lan miber golek panganan. Sapa wae ora kena mburu lan nyekel dara-dara mau. Anane alun-alun kutha iki bisa njalari sapa wae krasan, pikiran dadi tentrem. Anane mung rasa ayem lan tresna marang lingkungan. Struktur wajan teks deskripsi kasebut kaya ing tabel iki. Struktur kapisan yaiku identifikasi sing njlentrehake objek kang diandharake ing wajan. Andharane utawa penjelasane yaiku alun-alun ing kuthaku. Struktur kapindho yaiku klasifikasi. Andharane ana bangunan, tandurane, kahanane lan kewane. Struktur ketelu yaiku deskripsi bagian, yaiku mujudake jlentrehane saka klasifikasi mau. Andharane bangunan yaiku sisih wetan pendopo, sisih kulon ana masjid jami lan penjara, sisih kidul toko pecinan, sisih lor kantor polisi lan gedung sekolah SMP Negeri 1. Andharane tanduran yaiku suket ijo, kekembangan, taman lan wit-witan kang gedhe yaiku ringin. Andharan kewane ana pindho. Andharan kahanane yaiku wayah wengi, lampune werna-werni tur bisa joget. Jalar kerasan, pikiran dadi tentram.
ayem lan tresna marang lingkungan. Bocah-bocah saiki setidakno wacan iki banjur garapen kaya tulodo mau. Kita pungkasi pasinaunan dino iki. Selamat mengerjakan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.